أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا لعلكم ترحمون. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Ingkang kepingin diparingi barokah rezekinipun lan selalu dicukupi napa ingkang dados kebutuhanipun. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La Aduh, pi, lambok meneng, lah mosok nangis mulai wingi ngaiti takbir. Sampai saiki sik pancet grogo ae. Isine lho dirungokno tanggane. Aduh, lawang dikongkon meneng isi tambah kayak manuk bobot ngguk-ngguk ngono iki lho. Kenai kula nangisi apa malah wingi sore? Aku gak bisa dihayati. Lambareno, asi saulan mepet rek, gak poso blas. Lek ngene iki ya getun kon, jongor. Langgawe aku duwe lambung. Masih aku ya duwe lek lambung mon, tapi lambungku gak nekmu. Lah nekmu lambunge bocor kebuke melungker. Ojo dipisu ya aku sih. Jadi aku dapat poso ya apa? Wis tak labi meneng ngopi. Aduh wis sekarang adus-adus kono lho. Nang sembayang riyo mari ketinggalan lho. Wis jam 6:30 iki. Aku gak adus mesti. Cek ketok lek mari nangis. Wis tak labi aja kaya arek cilik cek adus. Aduh. Wah, sia wis tuwek lho gembeng mulai wingi gak mari-mari. Lho, sama grogo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La
Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا لعلكم ترحمون. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Ingkang nomor 3 pun kawula pesen ugi wasiat lan ngajak dumateng pribadi kula piyambak dumateng panjenengan sedaya ugi tansah lan selalu meningkatkan ketakwaan dumateng ngersanipun Gusti Allah kelawan selalu menjalankan napa mawon ingkang sampun dipun perintahaken lan selalu berusaha menepi, selalu berusaha menjauhi sedaya larangan-laranganipun. Lho, wis saged iki, aja kundak lundus ae. Lah anggitmu dosamu nang aku gak tompok-tompok ta. Wis saged. Duh, aku kalau isin iki lho, pipi. Isin. Njero ae lho. Tinggae. Kaya kiri katisen wis saged. Cek wong kampung ku nek kon tau ndok sepuro nang aku. Oke, Isin, aku wong kelo njero ae. cek padha ro. Nek kon ndok sepuro nang aku wis saged. Ayo sungkem. Ayo sungkem. Kini lo tangane lo tandek. Sungkem. Ayo sungkem. Wah, ke wong lemon. Duduk di jarno wis ayo. Lho wis saged iki aja kesuwen iki. Wangi mas ono tangan kuwi, mari tak blonyi minyak kasturi mang. Wis saged. Lho, kene. Sungkem. Duh, iya Pi. Kok Dang. sendika dawa Kang Mas Prabu boleh dawa. Oh, kate gendeng arek iki. Iya, rek bolku dawa, cek iso ngamplengi kon. Pek. Sing kena. Lah terus sing bener iku lho ya apa, Pi? Kok asio? Lho sing bener ku Kakang Prabu Siliwangi ti. Oh, iya. Ayo baleno. Nyuwun ngapunten Kakang Prabu Silitewangi. Oh, iya Mak Lampir. Grantong korene Mak Lampir. Cek iso ngletak ndasmu. Iso Silitewangi ku. Ya opo kon iki? Kon mbok sing genati lek njaluk sepuro nang lanang. Durhaka kon iki. Wis saiki celukna aku Rama Aji. Wis ndang, njaluk sepuro sing kena. Kok ribet temen si Pipi? Wis ayo ndang. Rama Kiai Dewaji. Kula niki arimbe permaisurine panjenengan. Nyuwun ngapunten ingkang kathah lan ingkang agung Rama Dewaji. Iya Arimbi. Njaluk sepuramu tak sepuro dina iki. Wis dosa-dosamu luntur ya Arimbi. Blegegek uget sambal kemangi ditambahi tempe menjes. Cek enake titi. Oh, lah malah yo kanjenengan badokan niku lho. Wis pokoke aku sepurane sing akeh, selak isin wong didelok akeh. Wis ayo, nang mbok. Ayo, Lah ayo. tapi saya tak ganti koplo, lah kok dijaluk wedoni. Lah ayo cepetan. Tak serit. Oh ya,
Bu. Aku tak ngajar nang Meliane sih ya. Waduh. Nang wis apa maneh iki rek? Oh iya. Aku duwe salah gede nang wong. Yo sepuro rono elek yo. Tapi gak curiga lek wong. Bapak wis tak njuk sepuro rono ae. Menisan nang Mbok Marlena mbek nang Bos Handoko. Yo, pore gak sportif blas. Jarene mari sembayang lencer. Dadi kena sing teko. Yo, pore ceper wek tuku li. Loro itu. Mari ki arek teko ngomong padha metu kabeh. Lopo ta ngene iki? Masih jerakan kok aku ini ya bodo duwe. Wes lopot. Mosok jerakan jakakno sangu. Ya iya kok. Hitung-hitung nek gawe tambah dagangan no. Riko, kok politik temen sih atasane sangu riyoyo ae gawe dagangan. Loh, lek gata gawe cara ngono kul. Aku ya gak oleh bati. Golek bati kok jakakno riyoyo Cak Yer. Lah jenenge usaha kok ate apa? Nanti Cak Jeper. Lah ya mbok dawe riu. Lah wong semayanan ndek kene ambek aku pas sembayang. Duh, lek iku lho foto. Paling saiki sik mangan Cak Yer. Ayo ditinggal wes kol. Engko lah kepetokan ya dalan. Ya ayo Cak Yer. Mari kok temen-temen mur pada arek cilik ae. Lah nek kulo gurung tak gawe, kok nyamene wis ganti pindho dumane sarunge anyar-anyar. Ini apik sarung IBS ini. Kainane penak. IBS, BHS. Ya iya, IBS. Teko sutra iki mun larang. Ya ancene sutra iki ti. Sutra magic iki lho. Bahane teko anu iki, antunge ular taun. Lah lek ular taun ya brondong mun awakmu sutra. Sutrae ular iki lho dudu ular taune. Tak pikir ular taun ti. Lho tok ranyap pu. Mari lapo nang mbok barang ti. Kok iso lapo iki nang mbok ya njaluk sepuro tak mono iki ngono dina becik riyoyo. Wong aku ora duwe salah. Aduh, malah minah yang duwe salah nang aku akeh. Lah kok iso salah apa? Yo akeh lek salah minah giyok nang aku. Titik aku. Ngono kuwi jauhi sepuro. Titik. Nah, masih ngono iku ya wong tuamu tamun, wong iku ngono sing rumah aku. Wong tuamu iku dudu wong tuaku. Lah di Don, jajane Don kok garingan ngene, mosok remek kon. Lah jajan apa? Duwe gak gablek ya gorene duwe kuwinane kok sik tuku jajan. Oh iya, Jane sepuro nang ampun. Apa ae? Jane sepuro nang wong tuwek dhisik ta. Aduh dikira kon. Oh, asih aku. Oh sembahan wis kaki buyut ya. Oh, mejren apa-apanya. Ya ora kan kano ngene. Kene lho rek, mlebu wis. Kok ae wis salin aku. Mbok. Oh, sepurane sing akeh salahku akeh nang mriko. Iya wis nak, padha-padha. Mbok ya ngono ya nak, lek duwe salah nangkon, mbok iki sepuron ya nak. Mbok iki dadi wong tuwek ya gak bener to nak, sepuron ya nak. Salah lupute mbok nang awakmu. Tapi salahku gak ukuran akeh, Mbok. Nang Riko. Aku biyen gelem nyanyi Riko. Aku saiki sepurane sing kebenarane, Mbok. Wis ta lah nak, sing wis ya wis. Mari iki ke depane iku diapiki maneh, cek gak sampe kaya biyen. Tak dongakno ya nak, muga-muga rezekimu karo bojomu iku deres kaya banyu udan nak, lek terus jawa nang wong tuwek. Lah ya apa sih kon iki, Par? Lah dinten-teni kok suwe, ruwet kon iki. Sik mangan aku Yer ndek omahe mami ku mang. Lho kan apa sih? Riko lho, lek gak mangan
Dan ana siji maneh takdir sing gak iso dihindari. Iku ngono ngising kol. Ya ngene iki lho Kol, lek cadat iku. Iso ae alesane. Lah iya Cak Yor. Wis Cak Per, gak sepurane oleh ono salah. Oh iya, Kol, padha-padha. Aku ya sepurane yo, lek salah nang awakmu. Aku ya sepurane yo, Per, lek salah nang awakmu. Padha-padha Yer, aku ya sepurane yo. Terus iki ngelancar nandi? Karepe wis. Ayo. Andi. Ayo wis. Ayo Kol, Ayo. ayo tutupan kabeh omahe wong. Lah ya. Tuah diri jikit tok, Don. Tapi nek jajane. Don, kowe pitung nandi. Sik riyoyo. Iki ngono sik riyoyo. Gambarik sapa kate pitung lek riyoyo-riyoyo ngene. Mun. Goblokmu. Ini kita kesempatane awake dhewe. Akeh wong nyekel THR. Akeh wong nyekel sangu. Ini kae buka dadi. Buka ndi anake? Wis karepe wis. Padahal tapi dadumu gak penak, ora torok tok aku nggawe dadumu. Don. Tapi gampang mari diatur mari. Ya tak Tak njok sepuro nang Ratu Ronggeng. Ya nang mbokno rek. Sing nyusano tok. Bisa nopo? Iya le. Oh, wong tuwa karo situ kabeh. Iya mbak, wis pokoknya pira-pira salah luputku sepuron kabeh ya mbak. Temenan mbak. Mesti. Lebay kon ngono kate nangis barang. Sepurane sing akeh nah. Aduh, mbok ya ndoprok ndek kene tak duani. Duh, jan bos urip lek kon niku. Segenal lakare mun, barek kon ya ngono, gurung sepuro nang mbok njaluk sepuro nang Peri. Kene nak lu mbok kene. Sampe gak pusing. Aduh, mari tak umbah winginane. Aduh, nggih, Mbok. Aduh, pesi rek. Tuh, lambemu wong iku uyuhe kucing ning ngarep iku sing mambu. Neng Ayu, Mbok Mina. Iki anakmu Gimun Mubarok. Teng mriki nuwun ngapura. Salah lam lembut kula. Kula nedhi ngapura saestu nggih, Mbok Mina. Iya, Ngger, anakku tiba sepadha-padha ya, Nak. Muga-muga dosaku karo dosamu iki dilebur karo sing kuwasa ya, Nak. Wis mariki sing nurut nang bojone aja dablek-dablek. Maine ku dikurangi, Nak. Lek iso ya aja main ya, anakku lanang. Inggih, Betari Durga. Lho, Betari Durga iku ratune setan, ratune jin kok iso mbokne kaya Betari Durga ya apa kon iki wong edan? Ngapunten, Mbok. Saiki tolong lingkal aku ping 7, Mbok. Aku kate lelungoan nang negara Amarta, Mbok. Oh, iya Sarip. Oh, wis ora guyon ae kene lho, Mbok. Jajane lho, Mbok. Jajan opo nak? Wong mbokne ya mari loro, ora kelar gawe jajan. Oh, apa rek, lek wong loro abane. Sing negeri Amarta Batari Durga barang iku lho. Marene Kakang gak tuku jajan blas ta mbok Didik. He Kang. Lah mosok gak tuku jajan blas Kang. Lah apa digawe tuku jajan? Wong awak jakane parcel tuku juragane luput kabeh ngene kok. Aduh, barek kapan kon tau nukokno mbokne jajan? Aku lek riyo kaya ngene iki lek gak gawe dhewe ya gak ono jajan nek meja. Lah iku mun diklethuki Kompor. ya lek tedas. Karuan mbok cek mati, Mbok. Peri. Enggak ngono urip ono gunane ngono kok. Duh sak kena masih ngono-ngono. Lah lek aku sing mati mun, ya kon wong sing pertama kali tak parani tak tegek, cek modal. Wis, wong sing tas njaluk sepuro ngono wis ribut maneh. Mari sing cilik nandi sih, Mbok. Mari ki kon njukuk jajan nang omah. Iki kalau tak gawani jajan mari ki isin lek ning meja kothong. Ya lek anake dhewe sing rene, lah lek tepak ana dayong liya. Lah lek tole ya durung mulai, Nduk. Mulai sembayangan mang sampai saiki. Paling ya sik mider golek sangu. Bapak wis dek kene Mas yo kan jajane. Engko aku tak nggodhok pugu ngambil bote gak apa-apa. Wah, kate isin-isine anake apa niku? Ya isin ta. Kayak Gimun Mubarok ngene. Barek iku ono pakanane celeng. Gak layak ge menungso. Ya apa iku iki? Wis aku nang omah kono. Kon pisan ku, Don. Nek kepengin kurukan jajan nang omah kono. Maisin. Oh, sik tumon-tumono saiki aku. Tope kongguan iso gawe sini rengginang iku lho. Luput.
Wis ora siwo ae, wis mon ayo mulai mon lakono dayon nduk omah. Engko temenan lho, ceper kok nang omah njok jajane. Isin diwasno wong. Iya, Nduk, engko tak kongoni rono. Wis, kon nyingkri ya. Wegah aku tumono anak, ya sepurna wong tuwek ora nyangoni, ora apa. Di rumah Riko. Lah iko aku tak guntingi. Aduh, ya lek ombol. Oh, tak kai abu-abu dua. Aduh, ora penet. Lali lho sangune mboke. Wah, udan lho game. Dise, Lah iki. lho ngene mari nang riyo kok. Pero rek, aku tembangan rumahmu rek. Loh, kok isi dong, Rek? Mari ngenyek melo. Kita kalah.